warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya diriwayatake apa anal Yahuda sak temene utawi wong Yahudi wa Quraisyan lan wong Quraisy iku lama sa'alu tetkalane padha takon sapa wong Yahudi karo wong Quraisy ngan kisoti Yusufa saking kisah Nabi Yusuf. Wangadu mongko padha janji sapa wong Yahudi karo wong Quraisy janji ayaslamu yen to arep do mlebu Islam sapa wong Yahudi karo wong Quraisy. Ning falama akhbara mongko tetkalane njelasake nyeritakake sapa Kanjeng Nabi ing wong Yahudi karo wong Quraisy biha kelawan kisah Nabi Yusuf ngalamu wafiqati Taurati ing atase nyocoki kitab Taurat. Falam yaslamu mongko ora padha mlebu Islam sapa wong Yahudi karo wong Quraisy. Khazana mongko susah sapa annabiyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanuzilat mongko diturunake apa hadhihi ikilah ayat. Ayate wa ma tas'aluhum ngalaihi min ajrin in huwa illa dzikrul lil alamin. Terus ana ayat niku. Termasuk ayat ngarepe wingi nika. Alah aki wingi esoke kok. Ya yo. Ana siji riwayat. Ya ana siji riwayat. Yahudi karo wong Quraisy niku do mara ning gone Kanjeng Nabi. Do njaluk wong Yahudi niku do njaluk
supaya Kanjeng Nabi kon nyeritake tentang kisah Nabi Yusuf. Ini ate yo ngarep mojoke karena mereka yakin Kanjeng Nabi ra iso. Mereka yakin Kanjeng Nabi niku ora bakal kenal, ora bakal ngerti wong kisah Nabi Yusuf niku ya kaya sing kula aturke wingi ribuan tahun sebelumnya. Anane niku ribuan tahun saurunge. Njaluk supaya kon nyeritake niku terus do janji tenan iki Muhammad nek sampean iso jelaske kanthi gamblang kanthi bener sesuai karo yang kami ketahui. Nek Yahudi yo padha karo sing kita ngerteni, sing kita krungu sruwing-sruwing. Nah, saka kitab Taurat kita janji. Alah padha wae. Wong yo bar krungu lali we kok le ora usah dibahas. Engko yo mito ilang mbok wis ora usah dibahas. Nggih, janji bakal do mlebu Islam. Kanjeng Nabi seneng wae guys. Oleh pituduh pitulungan. Buat nek ngantek wong Yahudi ngantek wong Quraisy mlebu Islam rak padha karo geden-gedenan. Bisa rubah total ini, terutama Mekah. Jelaske kabeh, ceritake kabeh. Urut runtut saka nika, sekale Nabi Yakub niku angger karo Nabi Yusuf wis ora kaya-kaya. Ora oleh adoh saka ngarsane dicemburoni karo dulur-dulure terus do ngreka piye carane misahke Nabi Yusuf karo Nabi Yakub karepe ben Nabi Yakub ki engko perhatiane malik lan pindah ning dulur-dulur liyane terus dijak lunga dan lain sebagainya kaya wingi niku. Lah cerita niku utawa penjelasan kabar niku cocok banget karo cerita sing ana ning kitab Taurat. Cocok muwafiqati Taurat. Ning jebul bar diceritani ngono kuwi iki ora do sida mlebu Islam. Mentoke ming ana sing ngalem persis ning Taurat niku Muhammad. Cocok jenengan pinter. Jenengan paham ming ngono kuwi. Jan ming ngomong ngono kuwi rokok kowe ra metu kok piye. Aja ora kok mlebu Islam. Pokoke cocok. Iki karo anu kok karo tambahan keterangan men ra ngantuk kok. Mengkur do nganem cocok. Ana sing mengingkari kebenaran. Nganggo ramutu. Mengingkari kebenaran nganggo ramutu iki nuduh lumrah. Nek Muhammad iso nyeritake ngono karang maca kitabe jelo. Ngingkari kebenaran kanggo tuduhan maca kitabe. Kamangka sing jenenge Kanjeng Nabi ki ra iso maca, ra iso nulis. Dan saat itu juga Qur'ane rong wujud nek pancen kudu nganggo mushaf, nganggo pembukuan Qur'an niku rong ana bukune. Ayate, surate wae rong lengkap. Isih tumurun. Dadi ra ana buku Qur'an Kanjeng Nabi niku cara dikai wahyu ngono lewat Jibril kok. Lewat Jibril ora maca ora nulis.
Ning ming domongi krungu mlebu nang jiwa, domongi krungu mlebu nang jiwa. Ngono. Ora kok nulis terus bar tulisane dadi diwaca ora iso nulis e. Wis pokoke wis mlebu jeng domongira malaikat Jibril wis mlebu nang jiwa utuh isen. Nek jenengan diwacake domongi bleng blas ngono. Ya bleng ning bar kuwi blas. Lah kok bleng blas, lah weng-weng ngono ta to kan. Ah wis. Saking dene ora seneng karo Kanjeng Nabi, isa-isane nuduh lewune lumrah karang maca, lewune ngaten niku wis. Wong jelas ora iso maca, jelas ora ana bukune. Jelas ora kenal karo pulpene. Ha kok dituduh maca ming paitan ora seneng wae. Mula senajan to kowe iki gedereng pengin supaya mereka do iman Muhammad, mongko oke-oke mereka iki tetep ora bakal do iman. Nah, terus ayat iki diturunke ro Gusti Allah sebabe ming dapusi karo Yahudi karo Quraisy. Jadi prank jenenge. Dapusi terus susah, Kanjeng Nabi terus susah. Kaya dumeh aku ki cah enom, kaya dumeh aku ki wong lugu. Terus do sak karepe le do nyikapi. Kok isa-isane lambene karo atine ra cocok. Lambene muni iman atine ra gelem. Nek nang ngarepe mesem nang mburi ngatungi antem. Ini terus piye? Bener mula yo mangkat terus. Lera mangkat ming pendak jemuah ya bener. Korban ra ngantuk. Lah ya kuwi kok ya omong ngono ngantek kaya apa? Kepinginmu ngantek kaya apa? Supaya Yahudi Quraisy ki do gelem iman, tetep mereka ki ora gelem iman. Mula kowe rasa susah. Itu omongi ngeten niku wis rasa susah. Kanjeng Nabi akhirnya menep wis. Sing penting ra kainan karo Allah paringi wahyu ya kon nggo aku ya kudu disampaikan ning umat wis tak sampaikno. Ditampa syukur ora ya ora apa-apa, dingamalke syukur ora ya wis ora ana tuntutan dosa wong wis disampaikan kok. Rasa susah. Kanjeng Nabi terus menep atine. Rasa nyusahke kok ngono kuwi. Ya kena nggo tampa awake dhewe lho iki. Ngomongi sapa wae termasuk ngomongi bojo, anak-anak, dulur, tangga ning kok do diayali barang iki kon ra susah. Ya ngapa susah wong wis ra kainan kok. Ngayal karepmu, bantah karepmu, nampa karepmu, ora karepmu. Wis pokoke ditampa ya syukur, ora ya ora apa-apa. Wong ditampa karo ora ditampa iki ya panggah padha wae. Tenan padha wae. Ya ming ngene iki ra awah-awah ngene kaya ngono. Lah ya ming ngene iki to ya ora awah-awah. Nggih. Mula terus ayat iki diturunke dadi ayem tentrem. Wa matas alu. Lan ora bakal njaluk sapa sira hum ing dheweke kabeh ngalaihi ing atase olehe
menyampaikan ayat utawa menyampaikan wahyu ayat tegese ngala tablighil ambai ing atase menyampaikan pira-pira kabar alati auhaina kang wus paring wahyu sapa ingsun ilaika maring sira Muhammad lehmu menyampaikan kabar-kabar karo sejarah-sejarah karo kisah-kisah sing ingsun Allah wis maringi wahyu neng awakmu kuwi kowe ora njaluk min ajrin saking siji opah kama kaya barang yafngalu kang nglakoni hu ing ma sapa hamalatul yari utawa ikhbari kaya dene wong-wong sing nggawa kabar menyampaikan apa sing kudu disampaikan. In huwa ora ana utawi wahyu utawa Quran utawa kitab ayat tegese Al-Qur'an Quran allazi auhayna kang wis paring wahyu sapa ingsun Allah ilaika maring sira ora ana liya kejaba utawi Quran illa zikrun kejaba dadi pepeling lil ngalamina keduwe wong alam kabeh ngamatan hale umum ae tegese ngizotan dadi pitutur minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala lahum keduwe wong alam kabeh fidala ili tauhidi ing dalem jelasake dalil-dalil ketauhidan wa nubuwati lan kenabiyan wis dijelaske karo Gusti Allah ngono iki wis rasa susah. Mereka ora iman, rasido do mlebu Islam, ayo ora apa-apa lho. Wong Jokowi menyampaikan isine wahyu, menyampaikan isine Quran. Sing wahyu niku kan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lehmu menyampaikan ke mereka niku rak ya ora njaluk opah sithik-sithik terhadap mereka toh. Dadi menyampaikan nek njaluk opah kok ora do manut iki berarti gagal. Ya ngejak ning sing dijak ora gelem kamangka le ngejak wis njaluk opah, aku iki gagal. Wong wis diopahi kok ora ana hasile. Iki nek njaluk opah mula kaya negara nika njaluk opah rakyat ning nyatane ra iso memakmurkan rakyat. Gagal nika padha karo gagal. Wis diopahi wis dibayar sih. Ora ana ketoke ora ana hasile, malah sing bayar saya sengsara lagi berarti gagal. Ning nek iki Muhammad, kowe rak ya menyampaikan isi Quran wahyu kira ora njaluk opah sithik-sithik. Oh. Atimu salah wong ora njaluk opah babar blas kok. Menyampaikan ditampa syukur ora ya syukur los, ora kepotangan budi, ora duwe rasa rina sapa-apa. Ya ora piye-piye penak ta wong ora njaluk opah kok. Saiki jajal nek njaluk opah, aku terangno nyoh tak opahi. Ning le nerangke kudune aku dol. Iki kowe tak opahi ning aku tulung terangno, terus diterangke kok ora dol berarti gagal. Kamangka wis baca tampa opah. Wah, tak opahi kowe le nerangke ra dol kok. Ki terus piye baca cucul jago ngono kono. Akhirnya kita kepotangan budi, dadak usaha sinau terus esuk nerangke meneh. Bape wis bacut tampa panek ora. Terangno ya wis.
Wis rampung. Lah ning kok aku ora dong ya karo keteranganmu. Asa karepmu, dong karepmu ora karepmu kok ya. Lah kene ora oleh apa-apa dikon dong ngono ya. Penak ta malah. Malah asel. Aku ki ning nerangke ayat iki kok. Wah, karang sing ra ngadep kitab ya ming maido. Nah, kamu kene yo ora njaluk opah sithik-sithik aja. Iki min ajrin lho iki. Monggo. Wong kene kur kon nerangke, kene kur kon menyampaikan kok wong yo nalika nerangke, nalika menyampaikan ora njaluk sithik-sithik opah. Wa ma tas'aluhum ngalaihi min ajrin. Saking opah kuwi kok ya. Alah, ya sok tak gawe arem-arem. Ning gak ra nembung. Ngopo ayo. Aja muni ngopahi kene ra nembung kok. Ana arem-arem ndak gluduk ya omong. Iki umpamane. Maksude ndak gluduk iki sane apa arang-arang wong gluduke le ana ya arang-arang ngono lho. Paham ora maknane ndak gluduk iki? Yakin. Wong le ana ya arang-arang. Yo kene iki ora njaluk opah kok. Mula kowe nek iki sing nerangke Allah. Nggo ngeyem-yemi men Kanjeng Nabi ayem. Kowe kan nerangke menyampaikan wahyu ingsun ning mereka rak yo ora njaluk opah sithik-sithik karo mereka to wis rasa susah. Dasare ngerti ya bahwa wahyu utawa Quran kuwi iki ora ana liya kejaba fungsine dadi pitutur. Fungsine dadi pepeling kanggo wong alam kabeh secara umum kanggo wong alam. Pokoke dadi pitutur, dadi pepeling. Sementara wong alam sing wis nampa pitutur saka Quran utawa saka wahyu nampa apa ora nampa sakarepe. Wong iki wing dadi pitutur saka Gusti Allah sing nang kono nerangke tentang Maha sijine Allah utawa tentang ketauhidane Allah, tentang kenabianmu, dalil-dalile wis diterangke nang Quran kuwi. Lah terus mereka arep do ngimani nek kowe nabi, padha ora percaya nek kowe nabi, men rasa susah. Kira ya simpel nek sing ngaten iki. Wah niki ayat iki jan marai tentrem tenan pisan wong ya ora tau njaluk opah. Dadi ora kepotangan budi. Ping pindhone mbok digawe seapik seindah secerdas apapun le nerangke we digawe penuh harapane men sing diterangke paham. Sing diterangke men dong. Ewa semono kok ora dong. Iki kok ora paham, ayo ora apa-apa. Karo iki dijelasno nek Allah ki maha sitok nganggo dalil-dalile iki. Nek Kanjeng Nabi ki jelas dadi nabi dadi utusane Allah nganggo mukjizat iki. Kok ora ngandel, kok ora percaya. Ya sudah ngandel percaya kena, maido kena. Lah ya mare ayem ta ngene iki. Sing penting ki ngaji terus njelaske Quran. Lah sing dijelaske ngandel apa ora ngandel sak karepe. Maido apa percaya sak karepe. Ngarani kiai apa gento sak karepe. Daming wong ngarani kok. Iki kan nabi apa ora nabi ya iki. Balekke nek medun saiki wis ora ana nabi lah terus ulama. Ulama iki jamak mufrate kan kiai ngono lho. Dadi arep do percaya kowe iki kiai apa gento, percaya kenang ora kenang wis. Ora usah lara ati, ora dadi tombo to iki dadi.
Wah, wis dadi ati karo temandang ki kelas. Iya. Wenuk tenan. Wah, nek sing ra jodoh diterangke ini ya merot-merot ra karu-karuan ta. Wong cetha jalur iki le nerangke iki jalur nek sing ra jodoh ya ana sing jenengan padune. Jenenge wis paitan ra jodoh. Padahal jelas ayate we ngizatun minallahi ta'ala lahum fi dalaili tauhidi wal anbiya utawa wan nubuwah. Dadi pepeling pitutur tentang dalil ketauhidane Allah karo tentang kenabiane Kanjeng Nabi. Ning nyatane akeh sing do maido wong Quraisy ora ngakoni kok nek Kanjeng Nabi iki utusane Allah, rasule Allah ya ora ngakoni. Iki wong Quraisy. Ya jane paham cetha tanah kelahiran kok. Betapa piye kahanane Kanjeng Nabi ora mingkur piye nalika lahir saja suasanane Quraisy karo kiwa tengen karo donya ki beda kok. Ngantek ana sing nerangke nalika Kanjeng Nabi niku anu lahir miyos ngono kuwi. Wit-witan we do ndungkluk kok. Wit-witan we. Ning wong Quraisy dhewe atine rada atos ya. Atine atos, suarane atos. Wong Quraisy ku angel lho ngono kuwi wong Quraisy. Wong Quraisy kula nerangke Quraisy kok. Salahe jenengan diterangke ini lingak-linguk iwa tengen. Terus domongi wong Quraisy lingak-linguk. Apa kene iki turunan Quraisy wae. Wong Quraisy lingak-linguk senengane. Iki wong Quraisy. Domongi tingkat kenabiane Kanjeng Nabi iki ampuh tenan. Ing ya do maido nek wis ora jodoh. Mosok Nabi kok kaya Muhammad ngono kuwi ya wen. Sekolah latar belakange kuwi ketoke kok kaya kurang memenuhi syarat. Piye ya ming keluarga wong sekeng. Keluarga wong ora duwe malah kepara umur 4 tahun wis yatim piatu ra ndek pak ra ndek mbok kaya ngono kok dadi nabi paling ora iki ya nabi iki anak sing wong tuane do ndek balungan-balungan gedhe. Yo balungan gajah apa balungan iki kok yatim piatu kecilik dadi nabi wis werna-werna. Jenenge wong ra jodoh wong maido kamangka tentang kuwi, tentang sapa sing kudu dadi nabi sakarepe Gusti Allah kok ya. Ora kudu nganggo bleger utawa zahir sing sesuai karo karepe menungso. Nek zahire sesuai karo karepe menungso ya sing gagah gedhe dhuwur, sugih brewu, ngono kuwi. Lah ning wong ya ora kudu ngono kok. Messi iki cilik cendhek. Agene yo apik. Kula mung ngomongke apik kok. Sing kalah ra Argentina udu Messi. Nah, Messi ne wonge kok ya. Ora kudu gedhe dhuwur turunane iki ora sakarepe Allah. Apik apa ora apik. Nabi apa udu nabi sakarepe Allah kok ya. Wong kuwi sing netepke pangkate Allah kok nggih. Lah jenengan ra trima kok ya senengane. Gara-gara ra sesuai karo karepe jenengan. Mula anggere nang jaba biasa kula ki sok krungu grenengan kiai kok ngono. Ayo. Sakarepe Allah. Soal jenengan napa ora napa sakarepmu wong nyatane ya ngono kok. Nyatane ya ngono. Nek karo ngaji ora ming nang omah ya cara umuk-umukan ngono. Karo Slemanan wae ra kendhat, Wonosarinan ra kendhat. Arep ngopo? Bantul terus.
Kulon Progo, Purworejo. Sesuk Setu mburiwe Purworejo. Borobudur ngulon kae sesuk. Padake kowe do ngandel-ngandel sakarepmu ora urusan. Wong yo ora njaluk opah apa-apa ngono. Iki ayate ngono iki. Dadi rada aman. Aman ra kepotangan budi kok. Wis aman pokoke. Ora kepotangan budi dadi bebas. 76 tuku arep ngopo. Aman. Mula Kanjeng Nabi dikon tentrem ngono kuwi. Santea Muhammad, lehmu menyampaikan iki rak ya ora njaluk opah sithik-sithika karo mereka. Menyampaikan ya menyampaikan apa sing ana ning Quran kuwi sak kadar dadi pitutur luhur, dadi pepeling kanggo wong alam. Lah wong alam sing wis dilingke nampa kena ora ya sak karepe kono. Ngimani monggo, ora ngimani ya tanggungane dhewe. Wis penak saiki. Terus sesuk kaya wong ketemune tetep ing Maidu dibingkung. Kula iki sik muga-muga dadi rindane Allah, diberkahi Allah, diparingi hidayah ro Gusti Allah Ta'ala, diparingi pitulungan ro Gusti Allah, sehat waras. Istiqomah ling ibadah, istiqomah ling ngaji, dipun gampilaken sedayanipun lan perkaranipun manfaat faedah dunya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.